Iya. nada rendah dia semacam bro. Wow. Dia sama lele. Nah, Dia hamba lele. nak standar itu. Iki adem-adem bro, kamu kayak saya. Iku saya rendah, munggah sithik. Munggah lele. Iya. Dia cok. Aku ya ora kuat. Rumahku. Kowe, jajal kowe. Wong rumahku ngokon kacane. Kakake ngokon pedhot ya goro aku. Lah iki adem-adem lho, Kang. Nyai. Terus Diamar liyane. Aku nyanyi kowe kudu liyane. Manut aku ae. biru